Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelosok Percil, jangan lupa subscribe, like, dan komen ke channel Daman Oblong. Masuk. Santai itu siapa? Ayo lontrang-lontrang. Pesenan isi genku ya itu. Ah. Yo iki. Iki saja ya. Senandang waras lolong ya. Kitab-kitab iso apel bawane. Ora kaya barisane. Prajurit sedo budaya budi utama. Asar to ganteng bocahe. Sing jenenge Adi ganteng sing kurung dipacar. Es sapa kadine yang lecet gunaku ora tau gowo. Sapa napa? Es. Yo. Hey. Bocahe ganteng to bocahe. Yes.
Saja iki, saja lho.